Cara Imam Syafi'i man arada dunya fa alihi bil ilmi, saman pengen cedek be Allah Subhanahu wa taala, man arada al akhirah fa alihi bil ilmi, saman pengen membangun kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala maka saman yo harus ngaji. Orang ngaji bahaya loh Pak. Man abadallaha Subhanahu wa taala bijahlin kana ma yufsidu aksara mimma yuslihuhu. Uang pengen cedek Allah taala tapi goblok. Ini goblok ini bahaya tenan Pak, goblok nih Pak. Padahal kita semua ini punya fitrah dari Allah Subhanahu wa taala, duwe fitrah, duwe asal kedadian. Apa ya bahasa Indonesia nek gak roh? Wes pokoke awake dhewe kanggo Allah taala itu didesain ada satu benda yang membuat kita itu pada titik tertentu selalu mencari Allah Subhanahu wa taala. Wes bentuke piye? Mesti goleki pangeran, mesti. Nek awake dhewe pengen cedhek pangeran, kemudian kita terlambat dan kita sudah kehilangan kiai-kiai yang muktabar, kiai-kiai yang jelas, bahaya sekali. Ana amiron khairum min amir wala aman khairum min am, artinya itu. Walakin fuqahaukum wa ulamaukum yadhabun. Permasalahannya hari ini kita dihadapkan dengan minimnya para masyayikh, kita dihadapkan dengan sedikitnya kiai-kiai. Mungkin kalau dawuh Mbah Huda mau lek wong Tuban kelangan kiai gak patek nangis Pak, gak patek kroso bahwa kiai-kiainya itu mulai habis para kiai-kiai wafat satu persatu. Summa la tajiduna minhum khalafa, kemudian kamu tidak mendapatkan pengganti yang semestinya, pengganti yang selayaknya, pengganti yang sepadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua para wali santri, hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, dan tidak lupa teman-teman yang pada di wisuda baik putra maupun putri pada siang hari ini. Alhamdulillah siang hari ini kita bisa bertemu, bisa bersilaturahim. Walaupun sebetulnya kedatangan kami di sini ini, kalau niku panci pengen tepang kalian Pak Yai Huda. Keranten bapak kula niku dilalah asmane nggih Pak Huda. Bapak kula niku biyen nek kula cilik nakal ngoten, bapak niku biasa dawuhi kula, kowe aja nakal-nakal, kowe sing manut kambe aturanku. Assalamatu ala man ittaba'al huda wa syaqawatu ala man ittaba'al hawa. Nek pengen selamat melu Yai Huda, nek kowe pengen cilaka ya terserah, turutono karepmu dhewe. Kira-kira ngoten Pak. Jadi harapan kami tadi apa yang sudah banyak dijelaskan oleh Mbah Yai Huda tadi itu benar-benar bisa merupakan pegangan khususnya bagi panjenengan-panjenengan para wali santri. Betapa beliau mengingatkan kita semua bahwa memperhatikan masa depan adik-adik atau putra-putra kita ini adalah segala-galanya, khususnya terkait masalah ulumiddiniyah. Nuwun sewu bahwa panci nikmati Allah Subhanahu wa taala datang kita niku kathah saestu. Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsirah wa ajaluha binajabatil aulad. Nikmat Allah Subhanahu wa taala datang kita, kaulanipun Allah menika mboten umum kathahe. Tapi tidak ada yang lebih istimewa daripada anak. Tidak ada yang lebih berharga daripada anak. Bapak-bapak, hari ini harapannya adalah bagaimana anak-anak ini bisa sukses, bagaimana anak-anak ini kemudian berhasil tampil luar biasa di hadapan banyak orang, tampil mencolok di antara yang lain dan lain sebagainya. Padahal sebetulnya Allah Subhanahu wa taala hanya memerintahkan panjenengan-panjenengan sebagai orang tua, ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun syidad.
La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Quran niku. Kula niku mboten hafal Quran, kula kalah kalih bola-bola sing napa namine? Wau di wisuda kalah kula. Kula niku mboten hafal Quran, yo apal ya mek kulhu. Al-Kausar. Apal kula. Maca jeneng kula nggih niku. Kula nggih kaget dikomentari jeneng kula kalih Mbah Huda. Kak pikir-pikir aku dijenengno Bapak Kausar iku nyapo sebabe. Kinten-kinten lek bapak niku namekne kula niku jenenge Kausar mungkin nggih kados dawuh Pak Huda niku wau nggih mungkin utawi mungkin tafaulan dengan beberapa ulama nggih mungkin. Tapi yang jelas kula nderek marem nderek ndongane mugi-mugi adik-adik kula wau sing sami apal Quran saged njagi Qurane. Kemudian saged mengembangkan Qurannya, memahaminya dengan baik. Mergo apal tok iku ya masalah. Lho nggih Pak. Hari-hari ini kita disibukkan ternyata sisi ngadeg niku kesel. Tapi mboten apa-apa. Kula kak latihan. Kula niku dereng nate belajar omong ngadeg, kak njajal. Aja sampai kalah ya Pak Uda. Jadi hari-hari ini kita ini lagi usum, lagi di nopo, lagi dikampanyekan di mana-mana. Ayo sementing anak awake dhewe kabeh apal Al-Qur'an. Apal Quran, apal Quran. Bahkan di beberapa lembaga pendidikan ternama kemudian memberi beasiswa bagi para siswanya yang kebetulan Al-Qur'an. Sampai TNI Polri pun itu kemudian memberi beasiswa bagi teman-teman sing duwe sangu apalan Quran. Baik apa tidak itu? Mengganjengan saya mboten niku. Saya. Tapi kalau kemudian akhirnya apal Quran adalah sebuah harapan dan cita-cita satu-satunya yang dimiliki oleh orang tua untuk kemudian menjadikan nopo nggih? Semacam kados SIM untuk kemudian anak-anak itu punya pendidikan yang lebih baik atau tempat kerja yang lebih bermutu atau apapun itu bentuknya, itu berbahaya. Napa malih kanggo santri, mental santri tidak boleh untuk kemudian hanya sekedar hafal Quran, gak oleh. Jenengan itu ternyata mriki niku mboten namung sekolah, ternyata jenengan niku mondok. Bagus sekali itu. Itu luar biasa sekali. Mugi-mugi saged istiqomah. Istimewa niku. Wau kathah dipun dawuhaken kalih Pak Huda punan. Wangsul malih terkait masalah Al-Qur'an. Kadang-kadang mohon maaf, jenengan itu jenengan pun nate mireng ana hadis khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Orang terbaik dari kalian semua adalah wong sing gelem belajar Quran, kemudian menghafal Al-Qur'an, terus mengajarkan Al-Qur'an. Niki dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti mireng jenengan. Tapi jenengan harus tahu bahwa man ta'allamal Quran wa 'allamah itu semua para muhaddis itu sepakat. Siapa man ta'allamal Quran? Siapa orang yang belajar Al-Quran itu? Aiman jahada nafsahu bi hifdzil Quran. Aiman jahada nafsahu bi hifdzil Quran. Orang yang habis-habisan atau orang yang menghabiskan waktunya untuk menghafalkan Al-Quran wa fahmi ma'anihi wa tafsiri ayatih, kemudian mencoba memahami maknanya dengan baik, memahami tafsirannya dengan baik, summa yu'allimu ghairahu wa yuwaddihu mujmalahu, kemudian baru setelah dia benar-benar paham mencoba mengajari orang lain. Bagi kami para santri sama sekali tidak ada bukan tidak respect, bukan, tapi bagi kami para santri tahu betul lemek sekedar apal-apalan Quran itu tidak ada kebanggaannya sama sekali. Niku normal saja dan itu ya wajar saja. Pancen Quran itu adalah panduan hidup kita. Cara awake dhewe dadi umat Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banjur ngaku Islam terus ora patek apal Quran. Niku ya pancen rada guyokno. Iku podo kambek wong lunga adoh tanpa tujuan kemudian sinyalnya hilang untuk menggapai GPS yang ada. Artinya kalau sampai ada dari kita kemudian tidak mencoba memahami Al-Quran dengan baik, saya pikir
dia adalah orang tolol yang kemudian pengen bepergian jauh tanpa GPS, Waze gak dadi, Google Map orang duwe, HP paketane entek, wassalam. Kira-kira begitu. Tapi jangan kemudian panjenengan sebagai orang tua hanya berpikir untuk anak ini harus hafal Quran. Tok, bahaya loh. Adik-adik ngeten iki, masya Allah, kadang-kadang pancen awake dhewe dadi wong tua, kadang-kadang pancen ora siap dadi wong tua. Nggih nuwun sewu, Pak. Mau Pak Huda ndawuhaken betapa pentingnya pembangunan karakter untuk kemudian menjadi bekal masa depan adik-adik itu semua. Niku nggih sesuai kali dawuh Pak Huda wau, lan nggih sesuai dawuh Mbah Kanjeng Nabi piyambak, man syabba ala syai'in syabba alaih. Wong iku nek wis biasa apik dan itu menjadi sebuah karakter yang terbangun dalam dirinya, ya sampai akhir, sampai wafat ngoten niku bentuke ngoten niku. Makanya nuwun sewu, as-sobi niku kan amanatun inda walidayhi. Anak-anak ini semua kan amanah yang memang jenengan kabeh mesti paham bahwa dunia seisinya ini, bahkan dunia sing dicekel awake dhewe kabeh titipane Allah Subhanahu wa taala. Kabeh wong roh iku. Permasalahane bagaimana kita menjaga titipan ini dengan baik, ini permasalahan. As-sobi amanatun inda walidayhi. Anak adalah amanah di tangan kedua orang tuanya. Wa qalbuhu at-tahir jauharatun nafisatun syadijah. Wa qalbuhu at-tahir jauharatun nafisatun syadijah. Ini mumpung iling lho. Mumpung iling gara-gara terinspirasi Mbah Huda kalau hatinya mereka semua ini masih hati yang tahirah, adalah sebuah nopo nggih jauharatun nafisah, sebuah permata yang sangat istimewa tapi syadijah, mudah retak, mudah kemudian pecah, mudah kemudian hancur. Atine api, ini permata yang istimewa tapi sangat rentan untuk kemudian hancur. Wa khaliyatun min kulli naqsi wa syurah. Hari ini mungkin adik-adik di usia-usia segini ini pengalamannya belum terlalu banyak, masih sangat mudah untuk kemudian diwarnai apapun itu bentuknya. Makanya jenengan sangat bersyukur sekali kok dilalah putra-putra jenengan ini berarti mondok itu mereka mulai kapan nih? Mulai lulus SD ya? Bagus. Khaliyatun angkulinak sewa surah, akhirnya wa huwa qabilun ila kulli ma nukisha ilaihi. Sangat siap untuk kemudian diwarnai, diukir sesuatu, dibentuk karakternya. Wa ma'ilun likulli ma yumalu bihi alaihi. Wa ma'ilun likulli ma yumalu bihi alaihi. Inilah yang kemudian dikhawatirkan oleh Mbah Huda tadi. Niki pemahaman kula nggih. Niki padha-padha wong sing ora patek kenal mbek yayasan niki. Kan kula nggih pisan niki dolan mriki. Kula mencoba menjelaskan apa yang tadi disampaikan oleh Pak Huda tadi itu, atau mencoba menangkap apa yang didhawuhkan oleh Pak Huda tadi itu. Wa ma'ilun likulli ma yumalu bihi ilaihi. Wa ma'ilun likulli ma yumalu bihi alaihi. Adik-adik ini, jangankan adik-adik kita yang sudah tua saja, kita yang sudah gak jelas ya, betul jelas nasibnya awake dhewe niku memiliki kecenderungan untuk melakukan apapun yang ia lihat, ia dengar dan dilakukan oleh orang sekitarnya. Napa malih posisinya dalam posisi jek kosong, atine jek kosong, atine atau pengalamannya belum banyak. Kita terus dawuh Mbah Huda wau, kalau nanti dia di rumah kemudian acarane jenengan mboten sami kali kegiatan sing teng pondok, nuwun sewu niki. Ndelok jenengan bar maghrib dolanan HP. Engko bar isya ora langsung tandang jamaah malah ndelok sinetron. Misale niki, Pak. Misale niki. Kemudian dia tahu bahwa orang tuanya setiap kali jam 2, jam 1 bangun tapi dalam rangka nguyuh, nuwun sewu, Pak. Bukan dalam rangka tahajud, bukan dalam rangka cepat-cepat sahur, bukan dalam rangka apa. Dia ngerti lah, oh ternyata prioritas dalam kehidupan itu ini loh. Sing penting sesuk sarapan ono, sing penting sesuk sangu ono, sing penting pengen dolan ono.
artinya hal-hal yang bersifat karakter ukhrawiyah itu sama sekali tidak terbangun. Isuk misalnya wau dipun dawahaken kegiatannya begini, pengajian mulai ini. Ternyata tenggelam ngertos ba'da subuh atau bahkan jenengan buat tentangi subuh sebagai orang tua. Nggih nuwun sewu kan gak karo Pak aku kambe gayane wong Tuban. Kula kan mboten ngertos. Lek ngen kula biasanya subuh rati rati siang ketik nggih jam 8:30 biasanya. Itu mriki mboten paham jam pinten nggih. Kula mboten paham kula. Nggih kan daerah beda-beda, kula gak pati paham kula. Kalau kemudian dia tahu bahwa orang tuanya sregep duhanan tapi selalu pakai kunut, artinya subuhane iku 7:30 dan dia terwarnai oleh itu setiap hari. Oh ternyata ini gak apa-apa loh, ini gak apa-apa loh, ini gak apa-apa, panggah urip ae ya, panggah bakal iso membangun rumah tangga ya, ngene iki bakal panggah duwe anak. Muskilat ini maksudnya jenengan ngoten ta wae. Mangkane in ulima al khaira, anak niki putrane jenengan niki lho, nun sewu niki jenengan mirengaken Bu. Kula lek palih bapak-bapak niku mboten pati tertarik kula. Monggo kula bapak-bapak niku sama sekali mboten menentukan dalam nasib anak. Karena saya hanya tahu ulama kami, orang-orang besar kami, Imam Syafi'i lah, Imam Bukhari lah, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lah, itu semua menjadi orang top karena ibunya hebat. Bapaknya biasa saja nggak apa-apa, boleh-boleh saja, tapi ibunya selalu hebat. Semua orang sukses karena memiliki ibu yang istimewa, bukan bapak yang luar biasa. Pokoknya Pak, sampean Mas Tekno boleh sangu sing cukup, wis titik kuwi tok ae. Kenapa kalau kita ngomongkan ngaji, ngomongkan pondok, nggak usah ngomongin bapak, cukup ngomongin ibu-ibu. Nek pancen jenengan pengen selamat dunia akhirat, anak-anak kudu mondok. Pokok sing karep mondok nih anak jenengan, bapak-bapak manut, gak ono ceritane diwalik dadi. Jenengan Pak pengen mondok nih anak sampai kiyeng, sampai kaya apa bentuke, ibu-ibu gak gelem, gak jadi Pak. Gak jadi Pak. Jenengan pengen mangan soto, pengen pol wis seminggu mau empet. Bahasan metu tenan kabeh ibuke. Muga-muga ibuke ngomong pengen mangan rujak, lek sampean iso mangan soto gak bayar sampean. Podo, didik anak nggih podo. Sampean masih mati-matian pengen anake sampean mondok, tapi nek ibu-ibu gak gelem. Makanya kalau nyuwun sekedap mondok, mantune kula langsung mantuk dan tidak kembali lagi. Jenengan kaya apa pingine anak jenengan dadi wong apik, pengene kaya apa wae anak jenengan mondok nyanding kiai, ibu-ibu gak mau, gak dadi Pak. Gak dadi. Jenengan kangen anak, nalika anak di pondok ini kangen anak. Ya Allah Bu, anaknya dhewe mangan apa ya Bu? Anu, alah Pak santai Pak, tenang Pak. Paling pol jenengan sambat sedina rong dina, mari kowe wis gak tau iling mbek anake. Ibu-ibu sekali ngupui goleki anak, kupingin jenengan keriting. Ya Allah Pak, anak lho Pak, anak dhewe lanang yo mek kuwi tok, anak dhewe mek kuwi tok, mok gua pisan ki adoh paran piye? Saiki awake dhewe mangan enak, anak dhewe mangan apa Pak? Awake dhewe mangan apa Pak? Wis bingung sampean. Apa dijipuk ya? Inilah kenapa kemudian ibu-ibu harus benar-benar paham dengan itu. Ku anfusakum wa ahlikum naro. Tugas utama seorang wali santri adalah memastikan bahwa anaknya terjaga dari api neraka. Titik. Tidak lain. Mana hala walidun, ini doa kajian Nabi, mana hala walidun waladahu afdhala min adabin hasanin yufiduhu iyah au jahlin qabihin yakufuhu anhu. Mungkin beberapa orang tua merasa bahwa pemberian orang tua paling istimewa adalah misalnya anak tukangnya beda, anak tukangnya mobil, anak dikasih fasilitas tertentu dan lain sebagainya. Oh tidak, kata Rasulullah, pemberian terbaik orang tua terhadap anaknya adalah adabin hasanin yufidu iyah, attitude yang baik, karakter yang baik yang bisa dipastikan bahwa masa depannya cerah. Uang loh Pak, sampean pengen ngerti? Oh no Pak, nun sewu kayak mau didawuh nih misalnya, mbok arep dadi, jangankan dadi bupati, dadi lurah ya, dadi lurah ya. Iki konangan uang, konangan tanggane, attitude-nya, akhlaknya, adabnya tidak menarik, angel Pak. Apa menarik jadi bupati? Kangelan.
Ya masih aku yang duwe cara supaya uangnya masih bedudak panggah dadi. Carane apa? Loman. Lah iya ta, cara Imam Syafi'i ngono, idza kasurat uyubuka fil baraya wa saraka ayyakuna laha ghita tasattar bisakha. Sama nek penyakite akeh moro-moro sampe pengen dadi DPR. Sampe pengen dadi lurah, apa pengen dadi bupati, santai. Kok uang sak desa kabeh nek awakmu pancen bajingseng gak nunggu bajingan. Santai, tenang ae, pokok loman. Wong mok lomani lali mbek penyakitmu. Lah, Masya Allah. Tenan. Tapi api kaya apa ahli mujahadah model piye ae. Wis to ahli poso, ahli wiridan, apal Quran wis. Tapi kok bakhil. Kuwi nyalon RT nek dadi gak bayar. Gak iso. Gak ono ceritane ngono, gak enek. Gak ono ngono kuwi. Al-wiqayah, tidak ada pemberian orang tua yang lebih baik terhadap anaknya melebihi adab yang baik, yang mampu membangun masa depannya dengan cerah, kemudian memberitahu bahwa betapa bahayanya sebuah kebodohan. Wajahlin qabihin yakufuhu anhu. Wong tuai kewajibannya yang paling utama adalah memastikan anaknya jangan sampai tolol. Mergo aslu kulli fasadin fid dunya wal akhirah. Modal utama atau muara kenapa kita gagal urusan dunia dan urusan akhirat, innama huwa al-jahlu, hanya ketololan yang membuat kita ini kemudian gagal. Sampean pengen hasil nang donya, sampean kudu ngerti ilmu ini. Cara Imam Syafi'i man arada dunya fa alihi bil ilmi. Sampean pengen cedek be Allah Subhanahu wa taala, man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Sampean pengen membangun kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka sampean yo harus ngaji. Orang ngaji bahaya loh, Pak. Man abadallaha Subhanahu wa taala bijahlin kana ma yufsidu aksara mimma yuslihu. Uang pengen cedek Allah taala tapi goblok. Goblok ini bahaya tenan, Pak. Goblok nih, Pak. Padahal kita semua ini punya fitrah dari Allah Subhanahu wa taala, duwe fitrah, duwe asal kedadian. Apa ya bahasa Indonesia nek gak roh? Wes pokoke awake dhewe kanggo Allah taala itu didesain ada satu benda yang membuat kita itu pada titik tertentu selalu mencari Allah Subhanahu wa taala. Wes bentuke piye? Mesti goleki pangeran, mesti. Nek awake dhewe pengen cedek pangeran, kemudian kita terlambat dan kita sudah kehilangan kiai-kiai yang muktabar, kiai-kiai yang jelas, bahaya sekali. Saman ngertos radikalisme, natos mirang radikalisme, ono wong ngebom dan lain sebagainya, ono wong iku senengane aman obah sak obah kafir tok enek, obah sak obah haram, obah sak obah kafir, obah sak obah haram. Apakah mereka kemudian gak pengen cedek Allah Ta'ala, gak pengen jadi kekasih Allah Ta'ala? Pengen. Permasalahannya bodoh dan tidak mencoba mencari kiai-kiai yang muktabar. Kiai ini angel. Makanya kalau ini gak seneng kalau MC ngomong mau itu hasanah akan disampaikan oleh Kiai Abdurrahman, Kiai Haji Abdurrahman Al-Kausar. Gak seneng, aku gak seneng jadi kiai. Jadi kiai abot. Jadi kiai abot, hiburannya titik. Terus wakil lah pokoknya masalahnya gak oleh salah. Yang paling bahaya maneh biasanya gak patek awet. Medeni ini dari kiai ini kono, aku gak tertarik. Artinya engkau lah dari kiai, gampang lah. Engkau aja dari kiai, sing saiki dari Gus. Dari Gus itu penak, salah ya pantes wong jik Gus. Biayaan ya pantes wong pancen Gus. Nah gitu. Sakarepe dhewe biasane Gus iki pancen ya ngono kuwi. Dadi penak lah, lek dadi Gus iku penak, dadi kiai berat. Berat dadi kiai, salah ya ora oleh salah. Dinut wong kok salah ku piye? Aku makane gak tertarik kok. Dan mang kiai ku angel tenan. Kula wau nembe dugi, mumpung ilang iki, nembe dugi kalih Mbah Hudan dibisi. Jenengan didangu pertama didangu masalah paman kula asmane Mbah Yai Munif. Beliau karena akrab ngaturin Mbah Yai Munif Gus Munif. Kemudian beliau bertanya, siapa keturunan-keturunan berikutnya yang kemudian punya basirah, kagungan apa nggih, kagungan kewaspadaan sebagaimana paman saya Mbah Yai Munif. Kalau langsung kelingan dawuh Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Ibnu Abbas mengatakan,
La ya'ti zamanun alaikum, la ya'ti alaikum zaman mekwale au. La ya'ti alaikum zaman illa wa huwa asyaru mimma kana qabla. Wis tekan ngesor. Tekan ngesor. Tekan ngesor blok. Niki kanca kula niki kecilik niki. Niki wong Madura tapi duka iso tekan kene, gak paham kula. Tapi gak pikir-pikir awakmu nek ning Madura dadi kiai yo suwi ning kene bener kowe. Sainganmu akeh Madura. Lah ning kene insyaallah lah. Ngapus-ngapusi sapa ta sapa insyaallah iso. Nah. La ya'ti alaikum zaman illa wa huwa asyaru mimma kana qablah. Niki sing kula badhe kula aturaken teng Mbah Huda niku. Ketika Mbah Huda bertanya, apakah Yai Munif punya keturunan-keturunan atau siapapun lah ponakan-ponakane apa sapa sing kira-kira duwe basirah kaya Mbah Yai Munif, duwe ati kaya Yai Munif? Kula jawab, orang tua itu tidak bisa dilihat dari anaknya, sebagaimana anak tidak bisa dilihat dari orang tuanya. Tidak bisa. Kamu boleh menjadi anaknya siapa saja, tapi lek tolol ya tolol ae, goblok ya goblok ae. Mas yo, lho tenan nih gak hapus ya aku, gak iso pak, tidak bisa. Oke, kita memiliki privilege terkait masalah itu, tapi gak iso pak. Pada prakteknya kita ditentukan oleh karya kita sendiri. Fa khairul alamin dzu hasabin qadimi aqama li nafsihi hasaban jadida. Orang terbaik adalah orang yang memang dilahirkan dari orang-orang istimewa kemudian membangun dirinya secara luar biasa. Iku wong paling apik. Lek metrimo awakmu anake sapa? Anake sapa Cipanggang Gandul, anake sapa? Anake sapa ae. Iya, beberapa kula mbiyen seneng ngoten niku. Kula mbiyen seneng. Kanten kula niku kecilik dadi anake kiai. Anake kiai nang ndi-ndi pancen rada mulya. Kadang-kadang kula mluka sak mlaku ngono jek sangoni wong barang. Mergo anak kiai tapi suwi-suwi wedi. Mergo asyaraf menika bil himamil aliyah la bil himamil baliyah. Kemuliaan kita raih dengan harapan dan cita-cita sing kaya dipidhatokne ambek sapa mau saudara atau ilah apa sapa mau jenenge. Heeh. Dipidhatokne mau. Mari teman-teman gapai bintang-bintangmu. Wah, apa mau gak paham aku lali aku bahasane. Lah, tapi bagus iku. Kula wau badhe mriki teng jeding. Teng jeding, Pak. Metu kan jeding niku wonten tulisane. Wonten tulisan teng tembok niku. Kun rajulan rijluhu fis sarwa hammatu himmatihi fis suraya. Persis apa yang disampaikan oleh Athaillah niku. Hati metu kan jeding, tangi turu, metu kan jeding, kriap-kriyip gak jelas. Terus maca tulisan teng tembok masjid niku. Kun rajulan rijluhu fis sarwa hammatu himmatihi fis suraya. Jadilah kamu seseorang yang terus memiliki budi pekerti yang baik, memiliki tawaduk yang kuat, teruslah ngambah tanah gampangane, tapi harapan dan cita-cita membumbung tinggi di bintang-bintang suraya. Kira-kira begitu. Tidak bisa pak. Jadi kita tidak bisa hanya mengandalkan kita ini anaknya siapa kemudian tidak bisa. La birimamil baliyah asyaraf bil himamil aliyah la birimamil baliyah. Apa maneh wong tuane wis gak ono, gak iso. Kula ngeten iki asline ya rada bingung lho ditakoki oleh Mbah Huda. Jenengan niku kali Yai Munif napa nih? Bingung lho. Bagaimana keistimewaan paman saya yang begitu luar biasa kemudian beliau mengaca itu semua kepada saya. Gak iso Pak, gak bandingan Pak. Gak iso. La ya'ti alaikum zaman illa wa huwa asyaru mimma kana qablah. Tidak ada era di mana era berikutnya mesti lebih busuk daripada era sebelumnya, pasti nih. Ama la yu'ayyinu anna amiran khairan min amir wala aman khairan min am. Saya tidak mengatakan bahwa Pak Huda sebagai bupati lebih baik daripada bupati hari ini. Sapa jenenge? Bupati saiki lho, gak roh, sembuh gak paham. Kok kula ngatos sampean Pak Huda? Mboten mergo kula mbiyen sukses blas mboten. Mboten mergo nate wonten hal teng pundi ngoten kula supe. Niku bapak kula ngaji sareng kali Mbah Huda niku. Aku takok kuwi ana bupati iso ngaji sapa? Oh niku Kiai Huda, niku pancen bupati Tuban, Gus. Pancen kiai niku. Santri tambak beras. Mangane terus ngepek mantu tambak beras niku. Dike nyembung supaya gak pedhot keguruan niku. Lah. Nggih. Ama inilah wa ayyinu anna amiran khairan min amir. Ingat, saya tidak mengatakan bahwa bupati satu lebih baik daripada wis to, pokoke gak ono. Oh enak ceritane hadis hashtag enak zamanku to enek.
Kira-kira ngono lah gamangane. Ana amiron khairum min amir wala aman khairum min am, artinya itu. Walakin fuqahaukum wa ulamaukum yadhhabun. Permasalahannya hari ini kita dihadapkan dengan minimnya para masyayikh. Kita dihadapkan dengan sedikitnya kiai-kiai. Mungkin kalau dawuh Mbah Huda mau, lek wong Tuban kelangan kiai gak patek nangis, Pak. Gak patek krasa bahwa kiai-kiainya itu mulai habis para kiai-kiai wafat satu persatu. Summa la tajiduna minhum khalafa. Kemudian kamu tidak mendapatkan pengganti yang semestinya, pengganti yang selayaknya, pengganti yang sepadan. Kene saman arep golek Mbah Fakih model piye ae gak iso. Gak iso. Terus kemudian saman arep mengacap putra-putrane gak iso. Aku ya anak kiai gede, Pak. Enggak ceritani tok ya sampean. Ya lumayan lah, ora kok gede-gede banget. Bapak kula niku ya lumayan gede lah kiai ini. Tapi tidak bisa kemudian panjenengan mengaca, oh bapak kula asmane nggih Mbah Yehuda. Mbah Yehuda kuwi modele ngono kuwi mergo ane ngono. Oh gak. Aku duduk bapakku, Pak. Bapakku ngalim tenan. Bapakku ngalim tenan, kiai tenan, Pak. Ngalim tenan, kiai tenan. Ploso niku nggih lumayan lah, mboten kok kata-kata banget tapi nggih lumayan lah santri ini. Yes, nggih lumayan lah pokoknya santri ini. Walakin fuqahaukum wa ulamaukum yadhhabun summa la tajiduna minhum khalafa. Fayaji'u qaumun, kemudian datang beberapa orang yuftuna bi ra'yihim fayaslimuna al-islam wa yahdimunah. Kemudian datang orang yang berpenampilan kiai tapi kualitasnya blantik ya. Tapi tampilannya kiai, Pak. Tampilannya kiai ya serbanan ya wes pokoknya gagal lah kaya kiai, tapi jiwane jeroane blantik. Ya iki sing nyebabi akhirnya Islam ketok remuk gitu mriki ini. Padahal kiai itu sangat menentukan. Kiai menentukan, Pak. Tenan. Makanya kula niku gumun oleh Mbah Huda. Mbah Huda iku wis penak-penak dadi bupati, bar dadi bupati kok iso-isone dadi kiai. Tanggung jawab kok sakmono abote. Ngono kok ya ditampani, aku ya muskil lah ya. Jadi bupati tok ini bertanggung jawab, kulun mas'ulun an ra'iyatihi, sangat bertanggung jawab. Kok malah jadi kiai? Padahal fasadul umara, fasadul ra'iyah bi fasadil umara. Masyarakat Tuban pasti karena bupati ini ruwet. Fasadul ra'iyah bi fasadil umara. Pokok masyarakat Tuban ruwet, mesti bupati ini, DPR, camate kabeh ruwet. Tapi wa fasadul umara bi fasadil ulama. Ruwete bupati, ruwete camat, ruwete DPR kabeh mergo mesti kiai ini bulet. Mesti gak mungkin gak. Makanya Sayyidina Umar ndangu kanca sahabat, padha sahabat ya. Asmane Ziyad. Ziyad itu sahabat sing populer lho. Jadi sitok jenenge Ziyad bin Labid Al-Ansari, sitok jenenge Ziyad bin Khudair Al-Kufi. Nek sing ditakoki jenenge Ziyad bin Khudair. Mumpung kelingan iki, Pak. Ziyad bin Khudair ini ditanggung oleh Sayyidina Umar. Yat hal ta'arif mayahdimul Islam. Kowe ngerti gak ya apa senyebabi Islam iku lemah ya? Mayahdimul Islam ayuzilu izzatahu. Dijawab gak roh apa kuwi? Ternyata jawabannya pertama apa? Zallatul alim. Zallatul alim. Ai asratuhu bitaksirim minhu. Niku neng ngene kitab-kitab hadis. Sampeyan delok. Sing nyebabi Islam ruwet, Islam hancur, Islam rusak iku sitok pertama adalah zallatul alim. Ketika kiai-kiai mulai sembrono, ketika ahlul ilmi wong-wong sing candak cekele kitab mulai sembrono, tidak sesuai dengan gambarannya, tidak sesuai dengan arahannya, gambarane ora ala sabilil huda lah, gak sesuai ambek Mbah Huda lah, kira-kira ngono kira-kira. Kemudian yang kedua adalah wajidalul munafik bil kitab. Wajidalul munafik bil kitab. Sing gari Islam ketok ruwet ketika wong-wong tolol tidak punya kapasitas kemudian debat babakan Quran. Gegeran babakan Quran.
ayo kembali ke Al-Quran, ayo kembali ke Al-Hadis misalnya ngono. Loh, itu baik apa enggak? Baik, kita tahu itu baik, nggak mungkin nggak baik. Permasalahannya nalika ngomong ngono iki gak sadar betapa Quran itu adalah sebuah kitab induk yang sangat sulit dan butuh beberapa ulama untuk kemudian menjelaskan itu semua. Oh, usah sok-sokan aja gobloki. Nalika ngomong nih, ayo kita kembali ke Al-Quran. Wes ora usah kitab-kitaban, kitab-kitab kuwi karyane menungso iso salah. Quran, hadis tidak mungkin salah. Quran langsung dari Allah Subhanahu wa taala, al-hadis keluar dari mulut Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya enggak mungkin salah. Lah kowe kok ngerti nek Quran kabeh hadis gak mungkin salah, sing nyeritani sapa? Sing ngomongi sapa? Yang memastikan bahwa Quran yang kita baca hari ini adalah apa yang diturunkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iku sapa? Yang menjaga keautentikan Al-Quran itu siapa kalau bukan ulama? Kok ngomong aja percaya kiai tukang ngapusi. Le bocah kempluk. Gak iso ya. Delok kiai ini masuk golek pancen kiai tenan. Aku ngomong kiai tenan, gak koyo kiai kayak aku mboten. Makanya zaman golek kiai ini penting, Pak. Jangan kemudian panjenengan geser dari pondok yang jelas sanatnya kayak ngeten iki nggih. Ngeten iki kan pun nggambar lah. Kados wau dipun dawuhaken, aku mbiyen tau beguru nang kono, ngaji nang kono kados dipun dawuhaken kalih Mbak Huda kala wau. Sanat itu penting. Mergo wasiate Imam Malik, wasiatnya adalah la tahmilil ilma an ahlil bidah wala aman la yu'rafu bitolab. Ojo golek ilmu, ojo nyantri nang wong sing ahli bid'ah lan wong sing ora tahu konangan nyantri. Sekarang banyak sekali pondok-pondok pesantren baru sing gak jelas biyen mondoke nang ndi, moro-moro duwe pesantren. Oh gak bisa, gak bisa. Wala amman yakdzibu an hadisi wala amman yakdzibu fi hadisin nas, sampai kelar wau. Wala amman yakdzibu fi hadisin nas. Ojo ana wong golek kiai ini tahu ngapusi wong. Masya pisan tok gagal dadi kiai. Gak iso. Wa in kana la yakdzib fi hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mas yo wong kuwi gak tahu ngapusi nek wis ngomong nih hadis Mbah Kanjeng Nabi, tapi dia tahu guyon ngapusi, gagal sebagai seorang tokoh. Mergo nek kiai guyon model apa jujur, nyeritakno apa jujur, santai ae. Wong gak duwe beban ndek cerita. Tidak perlu untuk kemudian membuat orang bahagia karena ceritanya. Tidak perlu mendramatisir sesuatu karena ceritanya. Gak perlu. Kiai los ae kiai, santai ae. Lan kiai kados dawe Mbah Huda mau lho gak tomak blas. Mangane kuwi blas mboten pengen dikai mangan ten mriki. Lan kula nggih blas mboten pengen dikai sangu. Kula mriki pun sangu. Rada sugih Pak kula niku, Pak. Mergo mungguh kula ana kiai gak patek sugih niku masalah. Ya ngeten iki. Kula niku diundang mboten teko. Kok cara niki mboten Pak Nas, mboten bakal teko. Mergo kula niku kalih Pak Nas niku keputangan budi. Lho tenan kula mboten ngapusi kula. Aku takoki wong, Gus, bapak kula niku sampe nalkin apa ya? Sampai kowe iki lho metah-metu diundang wong iki lho nyapa? Golek apa kowe? Kurang apa? Pancen gak kurang apa-apa kaya kula ngeten iki. Wong kula niku melek langsung entuk dhuwit. Lho, hak niki mboten ngapusi kula. Mergo la alimam mamkut. Ora ana wong ngaji dibentuk Allah Subhanahu wa taala. Jenengan para wali santri nek pengen anake gampang masalah donya, mbah wau dipun dawuhaken kon maca iki. Lah wong Mbah Huda malah dawuhne nek pengen laris maca Rabbana innaka jami'un nasi la ilaha fi innallaha la yukhliful mi'ad. Oh, aku lho didhawuhi Mbah Huda langsung gak tampa ijazahe. Sampeyan lho didhawuhi lali. Aku belas gak lali aku langsung. Tapi aku iling, aku jadi cilik ngomong Rabbana innaka jami'un nasi li yaumil la raiba fihi supaya santrine akeh, supaya santrine utuh, supaya pondok nidom, pondok istiqomah. Duitnya ternyata teko dhewe. Yo aku baru ngerti nek ternyata duit teko dhewe yo gara-gara omongane Pak Huda mau. Lho positif ya, aku belas ora butuh piye ora. Mboten mergo napa-napa kula. Pancen kula namung pengen sowan mriki, pengen nyaur utang Mbah Nas pun mantun iki utang kula lunas wassalam. Tapi mbasan tekan kene ternyata memang kuatah lari-lari ngaos ten mriki niku aja sampai bocah-bocah iki gak terusne mondoke. Mergo nek sampai gak terusne mondok
Ponto, saya pikir sekarang pondok itu sudah super lengkap, artinya sudah super mampu untuk kemudian mencukupi kebutuhan-kebutuhan panjenengan. Dan sekelas nopo niki yayasan apa jenenge Pak? Bahrul Huda. Saya pikir insya Allah akan selalu ditata sedemikian rupa untuk kemudian fasilitas-fasilitasnya niku diperbaiki, ditambah saya diundak nih kualitasnya. Ponto, jenengan percaya mawon, jenengan iman mawon, kan muga-muga putra-putra panjenengan dados lari-lari sing sae. Pon, muga-muga dadi anak-anak sing bekti dan panjenengan. Sak pira hebate, sak pira suksese, sak pira sugih lah wis misale. Tapi nek ora bekti nang sampean, nelongso sampean. Yakin nelongso. Tapi Mas yo waliyad billah naudzubillah anake sampean niku gagal, tapi nek bekti teng sampean insyaallah tetap marem sampean. Man adzaba waladahu sahira surra bihi kabira, surra bihi kabira. Mugi-mugi panjenengan sebagai orang tua akan bahagia di masa-masa tua dengan berbaktinya putra wayah panjenengan sedaya. Pokoknya ojo lali, anak-anak terus didorong untuk ngaji, didorong untuk sekolah, didorong untuk mondok. Tapi kalau nuwun sewu Pak, niki terakhir nih. Kula paling gak demen enek wali santri moro teng omah ya misale. Wonten wali santri Gus nuwun sewu badhe matur, nyapa Pak? Niki anak kula niki pengen mondok mriki. Sing pengen sapa? Anakmu apa awakmu? Yoga kula nyuwun piyambak Gus. Yoga kula nyuwun piyambak, saestu pengen sangat mondok wonten mriki. Insyaallah mugi-mugi kerasan Gus nggih pangestunipun. Kula kadang betah, kadang mboten betah. Artinya kadang betah itu kadang kuat ngempet, kadang gak kuat ngempet. Pas gak kuat ngempet gak onek nek aku. Pancen sampeyan wong tua goblok apa ya? Kok iso sing pengen mondok ya anak ya. Kudune kan anake pantese mau ngaji, mau mondok, mau sekolah. Loh, nuwun sewu niki. Normale anak niku mau mondok, mau ngaji, mau sekolah, tapi orang tua habis-habisan berada di sampingnya, di belakangnya, di depannya, di atasnya, di bawahnya untuk memastikan anak ini harus ngaji, harus mondok. Lek anak gak gelem, anak molet, anak mau nangis gitu-gitu niku normale anak. Lah saiki gak wong tuane gak ngawaki blanti anake. Ngerti-ngerti anake nangis, Pak mbok kula dipondokne to, Pak. Tanggi-tanggi lho Pak sami mondok, Pak mbok kula dipondokaken to, Pak. Nderek rencang kula jan wong tuwa kebacut ya kuwi. Pancen wong tuwa nuwun sewu Pak, lek cara bahasa teng Jawa Timur asmane rada setengah kucluk niku, Pak. Lek teng ngene kula lho teng Kediri, daerah Kediri lha mriki wallah alam mboten paham kula. Lah tenan kok sampai ono anak pengen mondok ketika orang tua sama sekali belum punya perhatian untuk itu semua. Jan iku wong tua zalim tenan. Nuwun sewu Pak, mboten mergo napa-napa. Padahal kullu amalin ya'maluhul walad, kullu amalin sholihin ya'maluhul walad yuhmalu sawabuhu li abawaihi walau lam yad'ulahuma. Semua amal apapun yang dilakukan oleh anak, iling-ilingan iki Pak, iling-ilingan tenan. Semua amal apapun yang dilakukan oleh anak, semua pahalanya diberikan kepada orang tuanya walaupun tidak pernah diniati. Kaman taroka jariatan, misalnya koyok Pak Huda ngeten iki. Koyok Pak Huda ngeten iki. Ninggale niki jariah jenengan mboten Pak? Jariah jenengan to Pak ngene iki? Nggih. Jariah Pak Huda ngene iki. Tetep yalhaquhu sawabuhu walau lam yad'u lahu man intafa'a biha. Man intafa'a biha. Pokok selama gedung iki jek digawe tempat pendidikan, nuwun sewu, sampai kapanpun lemah iki nyebabi ganjarane Pak Huda. Persis kuwi. Pokok jenengan narbiyah anak jenengan, semua hal baik yang dilakukan oleh anak panjenengan pahalanya nyampe datang panjenengan para bapak, para ibu. Masih anak gak ndongane, diwalik podo. Diwalik podo. Semua hal tolol yang dilakukan oleh anak-anak kita, semua masalahnya nyampe ke kita. Makanya bapak kula niku teng kula ben rodok gerah titik, panas titik, rodok wahing titik langsung dawuh, aja sampai aku mlebu neraka gara-gara kowe lho. Bapakmu iki biyen ket cilik khidmah ning santri, aja sampai aku mlebu neraka gara-gara kowe. Loh, dan itu banyak sekali cerita. Lah gitu Pak, jenengan aja penak-penakan dengan segala amalnya mau mlebu surga. Jenengan cek jangkah tok batek malaikat mandek. Anakmu lho. Anakmu cek kencret balik atasi. Piye lek mengatasi? Piye jejak lek wis ngatasi lek ngono? Lek mu arep ngatasi piye pengen roh. Makanya kalau mau jadi kiai, mergo kiai niku nggih termasuk wong tua. Lho iya toh.
Kiai niku kan warasatul anbiya. Warasatul anbiya ya berat loh. Lah Mbah Nabi buka lawang surga pertama. Prakteknya Mbah Nabi menikmati kapan? Waktu akhir. Lah ngurusi umatnya gak jelas ngeten iki. Lah, iya Pak. Delok sik. Wah, po Kanjeng Nabi mudhun delok jipuk pokoke ning fi qalbihi miskalu dzarrah minal iman jipuk angkat jipuk entas. Lah kiai kan ngewangi yo pancen dhek pendereke. Lah aku yo emoh. Lah saiki lek Kanjeng Nabi penak, Kanjeng Nabi duwe kunci ini, mudhun balik lawangin nutup, Kanjeng Nabi duwe kunci ini. Lah aku mudhun balik nutup masalah tenan wegau. Ya aku bayangne tok lho yo sampai live mati. Lho ya pikir gau. Kausar, santri-santrimu kok gak iso. Mboten kula mboten derek-derek malaikat, mboten derek-derek kula. Lha kuwi santrimu gak. Wah, apa meneh mek kuwi mek followermu gak. Urusane dhewe ya. Urusanku gak jelas kok ngon ngurusi wong. Oh nggih. Semaling penting mugi-mugi putra-putra panjenengan estu-estu dados laras sing sae. Kula nderek ndongaaken mugi-mugi panggenan menika estu-estu manfaat barokah. Mugi-mugi saged sae saged nizam lan mugi-mugi sing sami lumadi wonten mriki sami khidmah wonten mriki mugi-mugi dipun paringi kegiatan lahir batos kalian Allah Subhanahu wa taala lan lare-lare sing sami belajar ten mriki ngaos ten mriki mugi-mugi pikantuk ilmu sing manfaat sing barokah paringi manaseng tumakninah sakinah lan panjenengan para wali santri mugi-mugi sarwa dipun gampelaken sedayanipun kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula kita namung niku saged kula aturaken mapunten ingkang agung khususnya Pak Uda, Saknas lan sedaya teman-teman pengurus Bahril Huda. Kula nyuwun agung pangapunten. Akhiran wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.